Nah, Cak. Iki lho. Kate tak ganti setang iki lho. Ganti gawe anakku. Enak ngono lho. Iya, ganti sing dawa iki enak ya. Iya. Makane iki diukur dhisik. Yo, bener. Ganti ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Punya Iya, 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 iya. kapan ini? Oh, iya, iya. Apa ya? Di tak hidupnya. nanti diganti setere kan digawe anakku iki. Cek enak. Anakku pengen gitu. Prabowo. Aduh, aku no perlu deh aku. Ape nyele siku. Siku. Duwe. Sampe nggak ada siku Kan tak? duwe siku. Aduh, siku. Iya. Apa siku nih sampean? Satu lah. Gak apa-apa loh. Gak apa-apa sikuku. Aku nyele siku. Loh, iya, sampe kan duwe siku. Tapi apa nyele? Masa siku nih tak? Aku sampe pokok. Jadi siku. Siku itu. Iki ngene. Sampean duwe iso ngene. Tuh iku, siku. Apa kate la opo sampean? Iku lho. Nek, aduh, aku te benane aduh. Lawang. Aku butuh siku. Yo gak usah iki petil dipaku lawange. Nyapa nganggo siku ngene sampe metil. Ngene. Nek gak di siku soalnya miring-miring. Miring. Ya dilurus no. Lurus no nganggo penggaris. Mistar. Ya, iku, tunggal iku. Siku. Siku ki opo Cak? Masa sampe gawe lawang ngene Cak? Ya opo iki pancu jenenge Cak? Pancu iki. Piye to ya? Siku ki opo? Ya Apa Cak? ya? Siku. Duh. Apa siku nih sampean? Satu tak? Satu tak? Aduh. Butuh siku iki. Siku tunggal iki lho. Iki petil duduk siku Cak, iki amer jenenge duduk siku. Ya aku ngerti aku ngerti. Aku jadi siku. Nek lawange gak seter dilurus no diukur gawe penggaris iki. Gawe penggaris koyo iki. Lah, iki siku. Iki jenenge penggaris Cak. Ndang mulai wis ayo mulai wis. Nyo gawon. Ndang mulai. Aku wae iki. Pucuk Kowe.